Ngani Bani Abbasin radhiyallahu anhuma. Dipun riwayataken saking sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Panjenenganipun Ibnu Abbas punika riwayataken dhateng hadisipun Rasulullah anna rafas sauti bidzikri, temen nyerokake suarane Kanjeng Nabi bidzikri kelawan kono waosan zikir. Dados Kanjeng Nabi niku sampun marai zikir swara seru. Kinayan sorifu tetkalane wis rampungan sapa annasu menungso, maksudipun menungso para sahabat minal maktubati sakwuse rampung salat maktubah. Dados Kanjeng Nabi niku zikir swantene kanggo swanten seru niku sak badane salat maktubah ingkang wonten niku dipun makmumi para sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula muliaken, wabil khusus Amir Masjid Al-Iman ingkang kawula hormati, monggo sepindah kita panjenengan sedaya munjukaken raos syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang wonten ing dalu punika. Kita panjenengan sedaya sampun dipun paringi kesehatan sehingga kita panjenengan sedaya saged rawuh wonten ing punika papan saperlu sesarengan lampahi salat isya saha tarawih. Shalawat saha salam monggo kita unjukaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawan tuantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, wonten ing dalu punika kawula badhe ngaturaken dalil utawi dasaripun kita panjenengan sedaya nglampahi wiridan sesarengan kanthi swara seru. Kita gatosaken menawi wonten masjid-masjid sanes kadang sak sampunipun kita panjenengan sedaya nglampahi salat jamaah niku sami mendel kemawon. Ananging wonten ing masjid niki kita nglampahi waosan dzikir, waosan tahmid, waosan tahlil, waosan tasbih punika kanthi seru, punika mboten jeneng barang bid'ah. Ananging wonten dasaripun. Ingkang dasar kala wau utawi dalil kala wau kita pendet saking hadis sahih wonten ing kitab Bukhari nomor hadis 891 tunggal, 892 kalih lan 893. Punika dasaripun kita panjenengan sedaya nglampahi wiridan kanthi swara seru sesarengan. Dados niki sanes barang bid'ah ning wonten dasaripun. Wonten ing hadis Bukhari nomor 891 dipun ngendikaken Ngani Bani Abbasin radhiyallahu anhuma. Dipun riwayataken saking sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Panjenenganipun Ibnu Abbas punika riwayataken dhateng hadisipun Rasulullah anna rafas sauti bidzikri, temen nyerokake suarane Kanjeng Nabi bidzikri kelawan kono waosan zikir. Dados Kanjeng Nabi niku sampun
marai dikir swara seru kinayan sorifu tetkalane wis rampungan sapa anasu menungso, maksudipun menungso para sahabat minal maktubati sakwuse rampung salat maktubah. Terus Kanjeng Nabi niku dikir swantene kanggo swanten sero niku sak badane salat maktubah ingkang wonten niku dipun makmumi para sahabat. Kana langahdir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Ibnu Abbas wonten cerakipun Kanjeng Nabi waqala lan ngendika sapa Ibnu Abbas kuntu ana sapa ingsun iku a'lamu ngerti sapa ingsun idan sorofu tetkalane wis padha rampung bidzalika kelawan kono salat maktubah ira samitu tetkalane ngono aku krungu Kanjeng Nabi maca zikir kang seru. Nah niki dasar kita panjenengan nglampahi zikir sesarengan kanthi seru punika hadis punika. Hadis salajengipun punika dipun riwayataken dening Abi Hurairah. Riwayatipun Abi Hurairah radhiyallahu anhu nalika semanten wonten fakir wonten fuqara ingkang sowan wonten ngarsa Kanjeng Nabi. Yang fakir niki sowan dhateng ngarsane Kanjeng Nabi matur dumateng Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi, dahaba ala dusuri minal amwali bidarajatil ula wa na'imil muqim. Tiang sugih-sugih niku legesan sami kepenak, uripe kepenak kanthi derajate sing mulya. Yusoluna wong sugih-sugih niku nggih salat kados kula anggenipun salat. Terus tiang fakir niku matur niku tiang sugih-sugih niku uripe pun kepenak terus mereka nggih salat kados kula salat. Waya sumu lan padha poso sinten tiang sugih kama nasumu kados kula le poso nggih sami kalih kula. Walahum fadlun minal amwali nanging piyambake gadah kelebihan saking bandanipun. Yahujuna yang sugih-sugih niku saged minggah haji ya kelawan bando. Yang sugih-sugih niku saged munggah haji kanthi nggawa bondone lan saged umroh kanthi nganggo bandane. Wa yujahidu wa yatasaddaku lan tiyang sugih niku ugi saged jihad lan saged sedekah kanthi ngangge bandane. Padahal tiang fakir niki mboten saged nglampahi sedaya kala wau. Mila Kanjeng Nabi lajeng jawab, ala uhadisukum iz akhatum ana ta sira gelem tak critani, tak gelem tak omongi nek kowe gelem nggunakake omonganku iki artukurkum ansadakokum mongko kowe padha karo wong sadurungira derajate padha karo wong sing sadurungmu. Walam yutrikum ahadan ba'dakum lan wong liya iki ora iso madani karo kowe sak baremu. Dadi baremu ki ora ana wong sing iso ngamal kaya ngamalmu nek kowe gelem nglakoni iki mau sing arep tak omongke kuwi mau. Wa kuntum khaira man antum baina dhahraihi lan sira dadi wong sing paling mulya, wong sing mulya antaraning ira kabeh. Sing iso madani yaiku ilaman ngamila mislahu. Sing iso madani derajat pangkatmu kuwi mau ming wong sing iso ngamal kaya kowe. Amalane ngendikanipun Kanjeng Nabi tusabbihuna
padha gelem maca tasbih sira subhanallah subhanallah subhanallah. Wa tahmaduna lan padha gelem maca tahmid sira alhamdulillah alhamdulillah. Wa tukabbiruna lan padha gelem maca takbir sira Allahu akbar Allahu akbar. Khalfa kula salatin ing dalem saben-saben ba'da salat. Dadi maca tasbih, maca tahmid, maca takbir. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Saben ba'da salat. Le maos ping pinten ngendikane Kanjeng Nabi? Salasan wa salasina ping 33. Nah niki mila kanthi dasar hadis niki kita panjenengan sesarengan pendak bar salat wonten masjid mriki maos tasbih, tahmid kalian tahlil lan takbir. Niki dasaripun hadisipun Kanjeng Nabi punika. Sak sampunipun ngoten terus wonten hadis lintunipun Kanjeng Nabi maos doa. Doanipun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah niki sing biasa kita panjenengan ngamalaken. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niki wonten hadis Bukhari nomor 812 Allahumma la mani alima nahtaita wala mu'ti alima manakta wala yang fa'u dal jati mingkal jad. Ini doanipun Kanjeng Nabi sak sampun salat. Mila mekaten boten ateges kita panjenengan saya takbir saha tahmid tahlil tasbih bareng-bareng niku barang bid'ah niku mboten, ananging wonten dasar kanthi hadis sahih utawi wonten dalil dados sanes barang bid'ah. Mila mekaten ampun pidha-pidha malih nglampahi ibadah kados mekaten. Mila mekaten mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken punika wonten manfaatipun lan kita akhiri sedaya lepat ngapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.